anak buah Jolondon senengane ngedon ke musuh khususon Broto Seno Al-Fatihah. Mbah meh lali we. Raden Kongo Kongso. Sampean tak pene dhuwit pirang-pirang atus yuta. Betul. Yen nganti jago kula Surati mantra nika kalah sampeyan sing kula gantung wonten alun-alun. Beres. Pokoke yen manut karo Mbah Cekok Taruna sedaya niku beres. Jeneng sampeyan sinten? Lho, pun kondang Cekok Taruna. Cekok niku jamu, Taruna niku nom. Dadi jamu kula sinden nom-nom niku. Ora ngerti. Ora ribut ora. Jago kula kudu menang. Tur dinten menika dina karo pasaran menika menawi kula jumlah niku tiba 6.
6 niku mapan wonten kamenangan paduka Raden Kangsa. Kok saged mangitung 6 nggih. 1 menang, 2 kalah, 3 menang, 4 kalah, 5 menang, 6 menang. Menang apa kalah? Menang, ning bingung dhisik. Kalah aja takon dosa. Mang perintahke jenengan sak padya balane nika nuwun sewu. Yen pengin jago sampeyan Patih Surati Mantra nika menang sirikane kabeh wong saking Sengkapura. Nuwun sewu, yen bebucal, yen pipis sampun ngantos madhep ngetan. Merga nguyuh madhep ngetan padha karo nguyuhi srengenge. Srengenge niku simbole penguripan. Mboten oleh nguyuh madhep ngetan, mboten nangsa. Kula wau ngertos jenengan nguyuh madhep ngetan. Ambak ngetan ngakhire kula ngalor kok niki wau, ngalor niki wau. Pakulitane bule. Sego bule. Bule. Bathokane ora. Kulite bule nika kok krasana. Ora perlu gagas Bratasena. Mapejahi wong bule nika. Nggih Patih Surati Mantra dene ngajar lare Widara Kandhang Sang Kakrasana. Prayitna lair batin nenggih Sang Karsana. Ing epek-epek asta ingkang sisih kiwa mijil. Kyai Alugara den samplokake ing mustakane Surati Mantra biar padha sakala.
sanggeng kahono wadya sangkep kaprabon perang kang Abramarkata pamancuran piwontra babar pisan boten duka wana paduka sampun seda paman radyan kaya ngapa lan kepiye iki adipati Sengkapura Kangsa ora bakal trima bocah bule kowe tungan karo aku kowe diutang nyawa arep Kangsa kowe kok krasana asal para nyata kowe sing tak goleki kowe kilet mumbing netra satru mumbing cangkrakan yen kowe modar calone Ratu Mandura Kangsa